طلع البدر Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhaillah wa li syafaati rasulillah wa biniyatina al-qabul wal wusul husuli tamami kulli su'i wal ma'mul wa salahi sanin dhahira wa batinan fit dini wad dunya wal akhirah dafi'atan li kulli syarrin jalibatan li kulli khair lana wa li walidina wa li masyayikhina wa li ustadzina wa li auladina wa li jami'i man khadara fi hadzal majlis. Anna Allah yunawwiru qulubana wa qawalibana ma'at tuqa wal huda wal afaf wal mauta ala dinil islami wal iman bila mihnati wala imtihanin bihaqqi sayyidi waladi adinan jami'atan wa ziyadatan wa mahabbatan fi syarafil habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabihin nazil qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad sayyidil ghurril muhajjalin wa imamil muttaqin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allah ta'ala fi kitabihil mubin
wa huwa asdaqul qailin wa kuntum ala syafa hufratim minan nari fa'anqadhakum minha kadzalika yubayyinullahu lakumul ayatihi la'allakum tahtadun. Al-ayah sadaqallahul azim. Amma ba'du. Hadratal mukarram wal muhtaram, para alim, para kiai, para ustad, wafil khusus panjenenganipun Bapak Kyai Husnan. Ugi dumateng pengasuh pondok pesantren Az-Zahra beserta seluruh kru pengajaripun ingkang kawula mulyakaken. Para bapak, para ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Monggo sareng-sareng kalih kula kita awali acara haul sekaligus peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi memanjatkan puja puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillah. Kanthi izin lan ridho saking Allah sonten dinten menika kita saged sareng-sareng kembal wonten majelis ingkang insyaallah mubarakah. Manfaat dunya, manfaat akhirat, mugi-mugi mawon dipun ijabah kalian Allah kumpul nang panggonan majelis ilmu sehingga kula panjenengan urip paringana husnul khotimah istiqomah, pecah mangke pun paringana husnul khotimah Allahumma. Niki acarane warna loro, makin niki matur kalian kholbu. Waktune wis jam 4 nyandak kapora. Apa khol bae, apa mulutan bae? Loro neng ngundang ora perintahan. Khaul niku artine wonten werna telu. Khaul sing pertama niku bimakna sekeliling utawi sekitar. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah haul maknane sekeliling sekitar Ibu. Tapi khol sing nomor kalih artine niki daya kekuatan, la haula wala quwata illa billahil aliyil. Nah khol sing nomor telu niku khaul tepung tahun meringati wafatipun Mbah Kyai Dimyati ya Bu ya. Bu, niki jenengan memperingati hari lahir karo hari kematian. Nek Kanjeng Nabi diperingati lahire, tapi ning Kyai Dimyati dipun peringati hari kemati. Bedane ngerti pora? Orang ngerti. Pengen ngerti wani pira. Bu, nek Kanjeng Nabi niki wis genah paten awit uripe niku gelare pirang-pirang. Wong sinang wetengan beke sewulan bae Nabi Adam teka. Anggerika wetengan-weteng sabulan pertama sing teka rohimah oh ya. Takon apa? Takon sing cengis ya kuwe raya. Kita ora pertama teka Nabi Adam jeung Rasul sinang wetengan wis ngundang assalamu alaika ya Rasulullah.
Wong isih ning weteng durung genah bae wis diundang Kanjeng Nabi utusane Gusti. Let 2 wulan maning wulan kedua Nabi sis rawuh, nomor wulan ketiga Nabi Idris rawuh, bulan kaping 4 Nabi Hud rawuh, terus Kosi anjuk Nabi Musa, Nabi Isa rawuh memberikan sebutan bahwa baginda Nabi wonten sing aranani Sofiyullah, Khalilullah, Mukhtarullah, Nurullah. Kah nemen ya Bu ya? Bu. Wong esi urip durung lahir esi ning wetengan mawon wis sederetan pangkat nemplek ning diri baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Mulane diperingi laire seprena saprene ya Bu ya. Bosen apa ora? Blenger mboten. Wingi tanggal 1 Anjok rolas pada muludan. Jajanan apa ora? Medangan. Ya wis syukur raine rai wedang kah. Bu. Tanggal 1 tekan 12 wong Kanjeng Nabi wis dingendikaken kali Imam Abu Ja'far Al-Baranji. Wasamihi idza wada'atihi Muhammadan li'annahu madu uqbah. Wis diprediksi mengko Kanjeng Nabi wis seda, namanya tetap melambung tinggi disanjung-sanjung dening wong Mejagong. Alhamdulillah. Ding wong kecepit, alhamdulillah. Wong Kanjeng Nabi mulane diperingati lahir ngoten ya Bu ya. Bu. Wingi kula jan lumpeng, ngarani lumpeng ya lumpeng, ngarani pengeng ya pengeng. Langgar lor, nganggone speaker. Majelis nggen kula nggih nganggo spek. Kidul Pondok Salamatul Quran nganggo speaker. Kulone masjid likone TPQ Riyadhatul Uqul dubeng omahe kula nang tengah. Kabeh pada berjan. Ana sing maca Syaraful Anam, wonten sidibaan, wonten sing ngangge burda. Langgar moni Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Fi khubbi sayyidina Muhammad nurul. Niku wetan karena moh lagune tapi ora gelem pada men sejen. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi ballighul wasilah, ya Rabbi khusau bil. Sing kidul ngomong maning aja pada lagune. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi sholli, ya Rabbi sholli. Vokalis wong wadon-wadon gen ngono kuwi cawak-cawak nemen. Referen gue ring lakokan. Ya Rabbi balligh wasila, ya Rabbi qusau bila fadila, ya Rabbi waradani sahaba, ya Rabbi waradani sulala, ya Rabbi waradani. Kabeh intine muji maring Kanjeng, muji maring Kanjeng. Wingi sing ora seneng pada melu kegiatan muludan sapa ngajung. Potongan-potongan wong Mejagong, potongan wong Mogage klopot. Isine salah tok. Isine ndablek tok. Isine ndlawer. Wis pokoke langkah sing kepenak wis. Mulane sarana nggo gawe niku siji maca sholawat karo Kanjeng.
Jenengan dong nang duroran tadi mesti kali para habaib, kali para ustad ngeten ki mesti nang lagi marhaban maca sholawat wonten kalimat Rabbi faghfirli dzunubi ya Allah bi barakatil hadi Rabbi faghfirli dzunubi bi barakatil hadi Muhammad. Sholawat sepisan bae Bu. Mulane wong mahabbah karo Kanjeng Nabi kudu sering maca sholawat dateng Kanjeng. Maca sapisan. Bu. Sapi. Wong sholawat Jibril sabak ITB niku bisa patang sholawatan. Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi Anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri. Ya bareng. Anta syamsun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahus suduri. Bareng. Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi ya Muhammad ya Arushal ya Habibi ya Muhammad ya Arushal ya Mu'ayyad ya Mumajjad ya Imam al-Qiblataini Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga warga Mejagong kelompok wilayah Pondok Az-Zahra tergolong wong sing seneng karo Kanjeng. Allahumma. Sebab wong sing ora seneng karo Kanjeng Nabi apa maning matine, Bu. Uripe mawon wis digawe nelang sadaning Gusti. Yo ngapa naweh contoh siji, Bu. Ana wong dia wonge wong Israel. Weruh Israel apa durung? Pun sumerap Israel dereng. Kulon Wangkelang mudhun. Pikachu munggah dhuwur bablas kowe arane Isra. Ana wong dilahirkan pada tanggal 27 Februari 1928. Arane sapa? Arane Ariel Snekerman Sharon. Sapa?
Ariel Snekerman Sharon mun terkenal namanya Ariel Sharon. Niki awit jebret lahir wis didoktrin dengan didikan Zionis Israel. Umur 17 tahun wis nyekel senjata, umur 20 wis dadi komandan, bahkan pernah membunuh wong Islam dalam waktu 3 hari. Jumlahe wong 3.000 wong Islam dipateni daning Ariel Sharon. Bu, nang Pejagung ana wong mati siji geger ya. Padahal sing mateni ora gen. Kue genah wonge tlok-toke gelas. Mateni wong dalam kurun 3 hari 3.000 rakyat sipil Palestina dibantai daning Ariel Sharon. Memang reputasi politiknya luar biasa. Ujung terakhir tahun 2001 dheweke dadi Perdana Menteri Israel. Ganteni Ishak Rabin kalian Ishak Samir. Ngerti pora ki ngaran kowe Ishak Samir Ishak Rabin. Wes lah anggap saja ngerti ya Bu ya. Jabatan tertinggi niku Perdana Menteri. Dheweke pernah dadi Menteri Perdagangan, pernah dadi Menteri Pertahanan. Wis pokoknya jabatan telek-tek. Tahun 2005 kena stroke ringan, 2006 operasi jantung. Operasi jantung awit 2006 kosi 2014 berujung pada kematian. 8 tahun gletak. Urip ora mati. Matane niku digrumut daning blatung. Oteke niku kabeh anjuk sekujur badan, awake enteng daning blatung, merga ora seneng karo Kanjeng. Kepengin kaya kue, naudzubillah min. Biayane pira selama 8 tahun niku, per tahun menghabiskan biaya kurang lebih sekitar 4,40 US dollar. Bisa pira kue? Mbuh ya, cara duit ngene kue per tahun niku kurang lebih sekitar 4,25 triliun rupiah. Rika samiliar durung tau weruh duit to ya. Wis tau weruh di samiliar apa durung? La ilaha illallah pura-pura samiliar. Cangkem metok dremimil pikirane nglambyar ta ya, miliar. Nggih mboten? Banu duit semono akeh 4,25 triliun per tahun kali 8 detung dewek. Kue lagi sapi ranggo tuku dawet nang Pejagung keleb Pejagung temenan. Bisa menokehi. Ora mari tapi malah mati. Mulane kula diwen kesehatan, kewarasan, pangkat memperingati Maulid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah sa'duna fid dunya. Ya moni. Khadijatul Kubra Fatimah Zahra li Khadijatul Kubra حفظ الإله كرامة لمحمد أباءه الأمجاد سونا لاسمه حفظ الإله كرامة لمحمد أباءه الأمجاد تسونا لاسمه bareng سعدنا في الدنيا وفوزنا في الأخرى
خديجة الكبرى وفاطمة الزهراء خديجة الكبرى وفاطمة الزهراء تركوا السفاح فلم يصبكم أروه من آدم وإلى أبيه وأمه من آدم وإلى أبيه وأمه يبارزدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى خديجة الكبرى وفاطمة الزهراء خديجة الكبرى فاطمة الزهراء. Wis Bu almarhum almaghfurlah Mbah Maimun kitab sing isine khusus nerangkan Khadijah kali Fatimah Az-Zahra Al-Batul. Apa malih dong pas sholawatan niku nangis. Winginane kula mengikuti pangaosane Gus Baha wonten ing Facebook niku. Gus Baha nggih ngoten, maos kalimat niki, sholawat niki mandeg boten saged nerangaken mengenang perjuangan Sayyidatina Khadidah kali Fatimah Az-Zahra di dalam rangka mendampingi perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi. Para ibu bapak ingkang kawula mulyakaken, mila rawuh kula panjenengan wonten mriki sebagai wujud mahabbah dhateng Kanjeng. Moga-moga besok bareng nang swarga, Allahumma bareng teng swarga, Allahumma ya robbal kula paling ora jak kelompok sing nomor 1. Mila Kanjeng Nabi nalikane diwaduli kali malaikat Jibril, hadis niki dipun riwayataken sing sahabat Anas bin Malik. Jibril niku rawuh teng ngarsane Kanjeng Nabi dengan ucapan salam, assalamu alayka ya Rasulullah. Kanjeng Nabi jawab, wa alaikassalam ya Jabrail. Kanjeng Nabi taken wonten napa Bril, jenengan kok kayong kesesa mriki rupane tek deleng tergesa-gesa tapi wajahe kayong kurang ceria, donge anak apa? Malaikat Jibril menyampaikan berita menyeramkan, berita mengenaskan, berita menakutkan. Anak apa Bril? Ngomong beblak-blakan. Ngeten Kanjeng Nabi, para malaikat di bawah kepemimpinan kawula sing ana ning alam namine alam malakut, sing jumlahe malaikat niki ora bisa diitung. Lurae kon ngitung warga Bejagong kira-kira apal apa ora? Agar akeh penduduk Indonesia saniki, Indonesia niki menduduki ranking pertama urutan jumlah penduduk terbanyak. Riyen Cina wis geser saiki Indonesia, mulai Bejagong wis uyel-uyelan. Akeh sawah pada dadi nggih mboten? Saakeh samono jaman kula cilik isih kemutan rob gene Oma Irama bisa diitung. 135 juta penduduk. Dia siapa enggak? Terdiri dari banyak suku bangsa. Ya Allah. Nang alam malakut jumlahing malaikat la ya'lamu adaduhum illallah. Orang ana sing ngerti persis berapa jumlah malaikat sing ana ning alam malaikat. Kabeh
Jere malaikat Jibril, nalikane Gusti Allah ngurubaken geni neraka sing suwene niki 1000 tahun. Geni niki monglah manglih, pertama abang, tambah suwe manglih dadi biru, bareng tambah suwe maning manglih dadi putih, bareng putih manglih dadi ireng. Geni niki angger neraka bolong sak dom bae, ngerti dom? Dom ngerti dom? Sing go dom arane dom. Arane go dom arane dom ya. Engganing neraka bolong sak dom bae, toli bolongan niku mlayu nang dunya. Yaktine dunya tidak akan ada kehidupan, geseng rumpeng sakit panas sing geni neraka. Jeren malaikat Jibril sedaya pada bengong Gusti Nabi, sedaya pada terkesima, mlongo, mlongpong, dawa bingung. Terus kula keleresan kemutan panjenengan, jere malaikat Jibril. Satu-satunya makhluk sing disayang dening Allah namung panjenengan. Panjenengan mendapat predikat saking Allah Khalilullah. Panjenengan pikantuk predikat Habibullah, panjenengan pikantuk predikat Sofiyullah, panjenengan salah predikat Khiyaratullah. Ya Allah pilihane Gusti Allah, nggih, kekasihe Gusti Allah, cahayane Gusti. Mila saat niku kula kemutan maring panjenengan, niki ternyata neraka begitu menakutkan. Nggo sapa bae kowe Bril. Malaikat Jibril jawab sing pertama namine neraka Hawiyah. Hawiyah niki nggo gawe wong-wong munafik. Injang insyaallah benjang ning neraka sing mimpin Ubay bin Khalaf. Gideng goleng wong munafik zamanipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Niku ayate teng Quran jelas, mboten perlu tafsir, terjemah mawon wong mesti paham. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nari falan tajida lahum nasira. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sing jawab beke wong telu padakal nyonge ngeden-ngeden. Mbok ya kadire wangi ngeden. Bu. Nyong nembe tes ngeden-ngeden nang gambuan, ki ngeden-ngeden nang kene. Mbok direwangi ngeden seding apa? Kok Allah kaya ngalon. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Kayak kue dadine kayong marem minan nari falan tajida lahum nasira. Dadi wong-wong munafik niki bakal manggon kalimate Al-Qur'an ngendikane darkil asfal. Darkil asfal niku teng tafsire ayat toba kotun fi qa'ri jahannam. Tingkatan sing paling ngisor nang neraka jahanam niku namine qa'ri jahanam. Cara wong liwet sing dadi sing dadi ngerti intip ya. Iya, orang ngerti ya kejahatan biasa ziarah balike tukune kerak nggih. Intip arane neraka apa mau? Jahanam. Neraka apa mau? Ya arane neraka Hawiyah. Nomor kalih neraka Jahim. Nomor telune neraka Sakor. Nomor papate niku neraka Ladzo. Nomor limane neraka Hutomah. Nomor nomor 6 neraka Sair. Nomor 7 malaikat Jibril ora badhekaken mendel. Kanjeng Nabi taken Bril,
mau entek ngomong neraka ana pitu. Beke anjo genem mandeg. Sing pitu kuwi neraka apa? Nggo sapa? Malaikat Jibril mboten waleh malih. Akhiripun malaikat Jibril didesak terus dari Kanjeng Nabi, pada akhirnya waleh bahwa neraka sing nomor pitu namine neraka Jahannam. Nggo sapa? Nggo gawe umat panjenengan sing padang lakoni dosa gede durung kosi tobat wis mati dingin. Naudzubillah min. Sing kaya gue apa Kanjeng Nabi terus puas ladas amur syukur bongkane sapa kon lakoni dosa gede kaya gue ora. Kanjeng Nabi langsung semap maput. Angger rika semapute mabuk eleke sing lanange. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Malaikat Jibril ngendika bahwa neraka nomor 7 namine Jahannam kagem sinten umat panjenengan sing lakoni dosa gede durung kosi tobat wis mati ding. Wis mati ding. Kanjeng Nabi ora terus komentar puas ladas amur syukur bongkane sapa kon padang lakoni dosa gede salahmu dewu. Kanjeng Nabi mboten kaya niku sebagai pemimpin umat tanggung jawab dunia akhirat. Kanjeng Nabi semaput ditobruk dari malaikat Jibril dipangku nang pangkuane malaikat Jibril sampai Kanjeng Nabi sadar. Begitu sadar Kanjeng Nabi langsung nangis kemutan karo wong mejagong. Nangis kemutan karo wong kecep. Nangis kosi mingsek. Kosi mingsek. Angger wong nangis kosi mingsek bisik berarti nangisnya sedelat apa suwe? Ya Allah nangis sawen-wen mikiri umat sing dingendikakaken dening malaikat Jibril. Akhirnya Kanjeng Nabi nyungsem sujud telung dina telung bengi ora tangi kecuali dong Bilal bin Rabah mengumandangkan suara azan. Tangi ngimami lubar kowe sujud maning. Sujude sujud apa Bu? Belani rika pada dadi umate Kanjeng Nabi kari ngendika nang sujud ummati ya Rabbi la arda wa wahitum min ummati finnar. Kosi anjok mono nyong ora lila Gusti angger anak umate nyong siji bae sing mlebu nang nerakane panjenengan. Umati karo nangis rewiwis jengking. Waktu niku Kanjeng Nabi ora kelingan kemutane wong bejagong. Kemutane wong sahabat Abu Bakar tok salam kok siping teluk. Padahal betapa dekatnya sahabat Abu Bakar kalian Kanjeng Nabi. Maring pundi mesti sing ngindil pertama adalah sahabat Abu Bakar radhiyallahu an. Di saat niku salam kok siping telu ora berarti Kanjeng Nabi nyepelekaken salame Abu Bakar. Mboten dijawab. Sampai pada saat keempate sahabat Abu Bakar matur, adakah jalan menuju panjenengan dalam baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kanjeng Nabi tetap terdiam, nggih membisu 1000 bahasa. Orang jawab sekecap-kecapa. Artine nopo? Kanjeng Nabi lagi konsentrasi bener mikiri umat sampai anak salam bae ora gerung. Sahabat Abu Bakar wangsul karo nangis. Ada apa dong baginda Nabi? Ora pernah singaran Kanjeng Nabi duka kayak susah kayak dongnya. Abu Bakar nangis rewiwis. Papakan sahabat Umar, tinggal Abu Bakar kok lembe-lembe mewek-mewek. Kula mboten saged sanjang sahabat Umar. Panjenengan monggo langsung teng dalem Kanjeng Nabi sibuk nandang nopo rupane penggalihe sangat luka. Kanjeng Nabi disalami kok siping tur ben jawab ora. Sahabat Umar
langsung teng dalam Kanjeng Nabi, melakukan sesuai apa yang dilakukan Abu Bakar pada baik salam ping papat ora di padahal sahabat Umar kuwi angel-angele wong kongkon nangis, angel-angele wong. Dia itu bisa menangis saat Kanjeng Nabi niku karo lagi mbeke mlebu Islam, kemutan lagi zaman jahiliyah, ngedek-ngedek putrine sing dipendem daning dhewek, digawek naluang daning dhewek, dilelek-lelek daning dhewek, lagi dheweke durung mlebu agama niki sahabat sing angel nangis, banu balik rewewis nangis. Papagan kali sahabat sinten Bu? Salman Al-Farisi. Salman takon Kang Abu Bakar, nyombeke weruh rika nangis. Tak delengaken biasane ora pernah nangis kok sampean nangis donge anak apa? Kula mboten saged sanjang, monggo jenengan mana dhewek maringan dalem Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Akhirnya Salman Al-Farisi punya strategi lain, angger nyong sing mana dhewek percuma. Akhirnya kongkonan putri tercinta Kanjeng Nabi sing namine Sayyidatina Fatimah Az-Zahra niki wadul pirang-pirang Salman Al-Farisi. Fatimah Az-Zahra dugi wonten daleme Kanjeng sing aran wong tua ya Bu ya. Bocah nangis kaya apa bocah 14 padahal angger putune dhewek sing nangis ngerti ora ning omah kayak kowe ya. Kayak si Warno, putune arane Warno, kayak Solihin. Ya Allah, krungu ngerti bahwa kowe suarane putune, suarane anak. Karena ada ikatan yang sangat dekat batin antara anak dengan ayah. Siti Fatimah manggil saranggene bapak, janjane wonten napa bapak? Bapak, niku sing ngomong Fatimah. Kanjeng Nabi ngerti kadada sentuhan batin, dia putra tersayang. Begitu Kanjeng Nabi bukakan lawang maring Siti Fatimah, Fatimah nangis gembrot, sakit mirsani. Wujud fisiknya Kanjeng Nabi wis luar biasa bedane karo 3 hari yang lalu. Soale matane jeglong celong, raine katon kuru, jebule mikiri wong mejah. Agar wong mejagong ora seneng ya kecaha kebanget. Seneng apa ora? Seneng napa boten? Seneng nggih. Ya pembelaan sing pertama. Pembelaan sing nomor loro, Kanjeng Nabi pernah ditawani dunya sing ora mupakat akehe. Sing nawani gunung. Angger riyen niku kathah zaman Kanjeng Nabi, para rasul saderenge Kanjeng Nabi mawon kathah. Nabi Ibrahim pernah ngomong karo pedang. Jere Nabi Ibrahim pedang. Bisane ente ora bisa nggo gawe gorok gulune anake nyong. Tapi nggo mecah watu sing gedhe kenang apa bisa sigar. Iki pedang bisa ngomong atas izine Gusti. Jere pedang ngomong kayak kiye, baginda Nabi Ibrahim jenengan ngersakaken putrane Ismail gulune tugel, tapi sing damel Ismail mboten ngersakaken gulune tugel. Mulane landhep sapira alat karena ora dikehendaki dari Allah ora bakal bisa tatas. Kowe sing ngomong apa? Pedang. Mulane jenengan hati-hati nang omongan. Angger ngomong sing enak, sing apik kaya niku. Soale omongan ki donga, Bu. Ki mergane Ismail disembelih gara-gara Nabi Ibrahim omongan. Nalikane Nabi Ibrahim tasih garwane Siti Saroh niki mboten kagungan putra. Banuk umure wis cara bahasa Mejaku kaki-kaki yo. Nggih. Wong kaki wong usianya itu di atas 100 tahun. Bojone Siti Romah sudah 97 tahun. Wong 97 kon meteng anak orang Mejagong. Nah, yang golet kangelan nggih.
niku Nabi Ibrahim ngeten, setiap tanggal 10 Dzulhijjah niku mesti nyembelih korban ontane 100, sapine 300, wedhuse 1000. Wis samene gedene, samene tuane, samene suwene pernah ngrungu ana wong korban samono akeh apa ora? Presiden wis gonta-ganti pirang-pirang, paling sapi Jokowi dengan bobot 8 ton. Paling kaya kowe yo. Kokon sapi 1000, ora anak, wedhus 1000 langka. Berarti cara duit saiki Nabiullah Ibrahim harus mengeluarkan kocek dari kantong. Niki setiap tanggal 10 Dzulhijjah kurang lebih sekitar 4,5 miliar rupiah. Korban panu 4 mil sugih wong Pejagong anak badaji korban sapi 5, sugih wong Pejagong anak 5 langka, 4, 3, 2, 1, siji kuwi anak rata-rata 2 langka. Banuk Nabi Ibrahim ontane 100, sapine 300, terus wedhuse 1000. Yang gersampean nang kanan tayan deyan. Nah, yang paling ora bisa oleh 1/2 kintal iki. Paling ora kaya kowe. Bu, malaikat kabeh pada gumun kagum marang Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim dalem dari malaikat. Sarangene kowe terus ngomong, "Yeh, malaikat, apa maning paling-paling sapi, paling-paling onta, paling-paling wedhus, enggane nyong." Wallahi, demi Allah, enggane nyong diwehin anak lanang. Toli kongkon disembelih, tak sembelih. Omongan ya Buya, omongan ya Buya. Mulane ngomong sing enak-enak, bukan pas lagi ngomong diijabah dening Gusti Allah, ngomong ora enak. Nah wong nyontok dasar wong blangsak, kabak-kabakne blangsak, kok pas dijabah blangsak terus. Bu aja blangsak, omong sing enak. Balik sing Jakarta ditakon, ya enak bae ra. Ayo beres ke cair tanggane takon. Lah alhamdulillah kena nggo jajan bocah. Kalimatnya nggo jajan bocah. Ya kur nggo jajan tok. Maka Jakarta nyilih maning. Soale apa kalimatnya nggo jajan? Alhamdulillah muka-muka kena nggo tuku mobil. Ya kuwe sapa ngerti dijabak, ora ngerti. Gitu enggak. Mulane Nabi Ibrahim dengan kata-kata semacam itu, bojo tersayang Siti Saroh matur, "Kang Mas, kadose kalih kula mboten bakal kagungan keturunan. Jenengan kedahe ndhaup malih kalih wanita lain. Tak tuduhaken sisan nika Siti Hajar mawon dianok dadi bojone." Nggih anak. Ana wong wadon sing lanange pengen bojo maning terus digoletaken. Ana bagjan ora keduman bareng. Gawakna cengkrong temenan mengko. Ya Allah bareng kali Siti Saroh kagungan putra namine Ismail alaihi. Niku diawali dongane Nabi Ibrahim nang Baitul Maqdis, Rabbi habli minas salihin. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli ala Muhammad. Ya Rasulullah. Ya Rafi' Asya Anfatay ya jiratal
Ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi. Aduh bapak ibu kumpul teng riki, siji niat ngaji maulutin nabi, bekena kanggo sangune mati, singgaran mati tekane ora premisi, singgaran pati tekane ngaket-aketi. Ya Rasulullah Salamun alaik ya Rafi'al syani wadang أكفت يا جيرة يا أهل الجود يا أهل الجود. Kula bakal mati, Rika juga enggal mati, tekane pati langkah sing ngerti, mulane urip sing ati-ati, waktu sing ana ayo nggo ngaji, loraen orang ngaji kanggo zikir ilahi rabbi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'al syani wad daraji, عطفة يا جيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم يا أهيل الجود والكرم. Bu, wis mana mereka orang melas. Aswil maning ya Bu ya, aswil apa sing akeh ini blotong temen niki ngomong pedang joge mrono ya Bu ya. Pedang bisa ngomong, gunung juga bisa ngomong. Angger saiki wis langka. Mulane dul sumbang ari gawe lagu, kalau bulan bisa ngomong, kalau ya kalau bendo bisa ngomong, kalau pedang bisa ngomong ora bakal bohong. Lagi pedang jawabe in hadza illa bala mubin. Ya Allah, niku sebab tes datang panjenengan. Sejauh mana iman panjenengan kalian Gusti Allah. Anak semata wayang lagi kumancile gunane pletak kepletik pencelat pencolat. Nggih. Bocah lagi gemlatik, lagi seneng-senengi. Cara kene jenengan begitu anak selawas-lawas ora duwe anak. Ya Allah, balik sing sawah kesel nemen, tapi anaknya ngomong apa anak endong
Ngomong apa anak endong bisa bapane sing wis cetha wela-wela melu pelo nyok gregeten. Donge aja melu pelo wong anake lagi belajar ngomong. Tapi bisa mbokene melu pelo aja, Pak. Yo ini endong halo apa? Yo ini endong halo apa? Padahal bapane wis cetha nemen. Bisa manglih dadi pel. Nang pejagong kaya kowe ora. Iya. Apa aku endong apa ama tulang ama ya Allah bapane manene melu pelo dadi anake lamun anak pelo wajar wong lagi latihan boxing tua aja melu dibeneraken yo endong mak yo mriki gendong kali bapak ayo aku aja melu yo ini endong kalau apa astagfirullah. Wis ya Bu hadirin niki sing nomor lorone Kanjeng Nabi ditawari daning gunung dadi emas engganing wong mejagong sing ditawani gelem apa ora rayakan beleh wong kaya gue bae umate pada klapet umate pada jeli. Padahal Kanjeng Nabi ini ora gel angger gunung Uhud dadi emas cara diduwitaken berapa triliun hartane Kanjeng Nabi mboten purun jawab Kanjeng Nabi keprun ya Rabbi la arda wa wahitum min ummati finnar kula niki jalukane mung siji Gusti mboten lila mboten ridho yen anak umate kula setunggal mawon wong pejagong sing mlebu nang nerakane panjenengan Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad banu umate jenjeli dumeken ora lih PKH RT ne benjut wong gemruduk mari gone RT ne tek bedane nyong karo Rohimah apa sih kaya Rohimah karo nyong dadi mending Rohimah kok pisane wingi manggul berase rong waring endoke rong kili iwake sakil bedane apa karo nyong sih RT niku si bendul sing kene crat-crat gara-gara ora olih pe kowe tawa nggone nyong angger bejagong to ya insyaallah ya luwih jahat rika dewek sing ngomong ya Allah niki sing diperjuangkan di Kanjeng Nabi umat men mlebu swarga kabeh alhamdulillah pitu koneng swarga Bu niki siji amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين milo panjenengan kabeh potongan-potongan nyong pada termasuk Rika kowe menungsa sing klopot ya Bu ya menungsa sing akeh dablege akeh sungkanane akeh ngemprae akeh dosane muga-muga kula kegolong kelompok sing nomor loro umat Kanjeng Nabi niki terbagi dadi telu sing pertama sulusu yadkhulunal jannah bighairi hisab sepertelon umat Kanjeng Nabi mlebu swarga ora menangi apa-apa ora menangi sirat ora menangi mizan ora menangi apa-apa wes jane angine sih ya Allah langsung metungkruk nang swargane Gusti kira-kira kelompok Rika apa dudu
Tak deleng kaya potongane langka. Potongan niki nggo gawe sinten? Para nabi, para rasul, para aulia, para syuhada, para sholihin. Mulane kula lamun ora dadi wong sing saleh ya mereka karo Salihuddin. Lah iya, kula ndeleng makalah Gus Dur kalian Gusmi. Jadilah orang bisa dekat dengan Allah, yen ora pinter dekat mereka karo wong sing dekat karo Allah. Ya wong mereka karo wong sing kira-kira. Ya omber ya Bu ya. Ya lumayan lah. Iku lho cerita niki nyata. Kula diundang aos teng ngene putrane Kyai Zainal Arifin almarhum Ahmad Tubagus Fahmi teng Suradadi. Suradadine niki teng namine napa niku desa Demang Harjo. Kula ni kelalen. Kula lagi geleleng tengah 10 arep istirahat dibel kalih Mas Agus. Ustaz, pun dugi pundi? Iki mari nyong. Nyong jawabe dugi ngamben. Sampun guyonan ten. Andalu niki teng Demang Harjo. Ah, jenengan aja guyonan. Nyong ya iki mani. Cobi ditingali kalendere. Nyong deleng astagfirullah sebule yo. Nyong terus ngebel pun kados niki Mas Agus kula tek pangkat sing griya tengah 10. Jenengan bukan kula telat mengko munggah dingin. Nggih pun. Mangkat tengah 10. Lingak-lingok golet patir langka. Soalnya pandunga langka patir iki kaya badang ya Bu ya. Kula palangan gojak wong. Kula ana wong lagi jagung kaosan tok ora cindungan tek jak arane manawir. Ya wong biasane angon. Bir. Lucu. Mari pundi ning Tegal. Nang kula kados niki ka sindung be ora wis gampang. Sindung tek jukutna sindung. Nyong sindung akeh iki. Jaket wis tek rangkepi jaket. Iki gari jagung nang pinggire nggo patir. Nyong mangkat mana karo nawir. Anjuk mana sing dirampa-rampa nawir lho kae. Ya wis ora apa-apa. Kowe mbeke ngintil nyong. Apa maning ngintil Kanjeng? Qur'ane mun nafat tabi'uni. Padang manutang sapa sira kabeh. Ngintila sapa sira kabeh. Sira kabeh wong bejagong ni ingsun Kanjeng. Kon ngintil karo kata wis genah roa la Allah. Ana seorang karyawan pegaweane nang rikon niku cleaning service, berarti tukang resek, tukang bersih, tapi demen-demen dari bose. Ya Allah, bose numpak pesawat, wong kuwi numpak pesawat apa arep piring-piring. Orang bayar, sing bayari bose mlebu restoran, ya melu mari restoran. Orang bayar, sing bayari bose. Merga perek karo wong sing perek, insyaallah kecipretan perek. Allahumma. Niki kelompok niki berat, tapi kula berupaya dadi wong sing mendekat karo wong sing soleh. Muga-muga swargane bi ghairi hisab. Allahumma. Allahumma ya Rabbal. Sing nomor lorone sulu suyatu nabi dzunubihim fayughfaru lahum. Wong sing besok mati wangsul nang ngarsane Gusti Allah, isine dosa tok, isine salah, isine ndeblek, isine rewel, isine beler. Wis pokoke langkah sing petak. Tapi barang sing kaya kowe fayughfaru lahum di ngampura daning Gusti. Angger wong dosa gedhek sapira angger dampura kaman la dzambala kaya wong sing ora duwe do. Ya wis paling ora kelompok niki. Allahumma. Dosane akeh tapi di ngampura karo Gusti. Astaghfirullahal azim.
lillahi dzil hayyil qayyum anil khata'i wadh-dhunub wa anta sattarul uyub anil khata'i wadh-dhunub wa anta sattarul uyub. Apal iki selawat iki nggih? Durung. Ya apalnya apa? Bareng-bareng ya Bu ya. Karena gue gawe ngeneng-ngeneng karo ngelus putune men turu. Astaghfirullahal azim lillahi dzil hayyil qayyum anil khata'i wadh-dhunub wa anta sattarul uyub anil khata'i wadh-dhunub wa anta sattarul uyub. Astaghfirullahal lillahi dzil hayyil anil khata'i wadhu wa anta sattarul uyub anil khata'i wadhunub wa anta pengen dadi kelompok sing nomor loro, siji akeh maca sholawat, loro merek karo wong sing soleh, telune kudu panjenengan kabeh sing seneng istighfar karo Gusti, nomor papate sembayang ruku sujud insyaallah mlebu kelompok sing nomor loro, dosane akeh oleh pangampurane Gusti. Ngeten kirang langkung dalok ngapura, muga-muga ana manfaate ya Bu ya. Ingkang jelas panjenengan iki kabeh Kyai Dimyati tengriko kecipretan ganjaran panjenengan pada ngirimi kiriman kabeh, muga-muga dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ya rabbal al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyuwun ngapunten sampun kiri wangsul mangke dongane Kyai Kusnan nggih. Akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.